perlu dilatih. Bocah diajari ngomong halus. Ya bocah diundang mbahne rene nopo? Ya Allah karo mbahne. Kenapa santri-santri niku dilatih diklo takzim karo guru, mulyake karo wong tua? Karena ilmu itu sifatnya seperti air mengalir. Air itu mengalir akan selalu mencari tempat yang lebih rendah. Golek panggonan sing luwih andhap. Ilmu juga seperti itu. Ilmu itu akan mengalir. Golek bocah-bocah sing tawadhu, bocah-bocah sing andhap asor, yang rendah hati. Itu yang disukai oleh ilmu. Tidak mungkin bocah ketika serta kabur petentang-petenteng ilmu ini gelem mancing, Pak. Kita akhir-akhir ini sering dikejutkan, Pak. Ya Allah, ono bocah SMK konangan ngerokok karo gurune, dikandani gurune malah mendelik nantang gendut. Niku lho, wingine malah ana meneh sing karo gurune narik jilbabe gurune, narik jambak karo gurune. Lho murid kok wani mendeliki guru. Ana murid kok wani nantang gelut karo gurune. Arep oleh ilmu saka ngendi? Ini Pak, kita ini sedang krisis, Pak. Sedang kehilangan jati diri sebagai bangsa yang katanya penuh adab, bangsa yang menjunjung tinggi adab ketimuran. Ya Allah, ini yang kita prihatin hari ini, Pak. Maka di pesantren ini bocah kita tekankan, ojo mung golek pinter-pinteran kowe, ning golek manfaat, golek barokah ilmu. Seberapapun ilmu yang kalian miliki, tanpa kemanfaatan, tanpa keberkahan, maka ilmu akan menjadi sia-sia. Syarat manfaat, syarat barokah adalah ridho masyayikh, ridho guru-guru kula sampeyan. Pinter kaya ngopo, nek nyepelekno ambek gurune ora bakalan manfaat ilmune. Cerdas seperti apa IQ yang kalian miliki ketika meremehkan kepada guru-guru kalian, maka kepintaran tidak ada gunanya sama sekali. Ketika putra-putra jenengan iki teng pondok ngerti mulyake guru, ngerti takdim kalih kiai kalih bunyai, kula yakin 100% ketika pulang anak-anak itu akan semakin bekti menghormati takdim kepada ayah dan ibunya. Di pesantren ridhollah biridhol masyayikh. Ketika di rumah anak akan paham ridhollah biridhol walidain. Dan itu bisuhbah, membentuk karakter ini harus kumpul. Esok bocah kumpul jamaah subuh, bocah bar niku ngaji malih, awan kumpul bengi ditunggoni kiai. Jenengan beruntung, Pak. Jenengan beruntung, Bu. Bengi jenengan sare
kiyaine teng mriki sing mujahadah dongani putra-putrane. Jenengan pun garek turu kepenak kiai dunyai niku bengi lek-lekan dongani putra-putra jenengan. Itulah suhbat wasuluk. Suluk niku maknane laku. Kepengin akhlake apik kudu dibarengi kanthi laku. Maka di pesantren bocah-bocah niku ya dilatih prihatin. Paling boten Senin, Kamis poso. Syukur ana sing poso Daud. Bahkan di beberapa pesantren masih berjalan sing jenengane saumid dahar, puasa setiap hari sepanjang tahun kecuali ayyamit tasyrik, hari-hari yang diharamkan berpuasa. Nopo santri kok dilatih poso, Pak? Agar memiliki tidak hanya kecerdasan intelektual, tetapi juga memiliki kecerdasan emosional. Bocah tambah sabare. Sakniki niku kathah lare-lare sing istilah itu tantrum, Pak. Boro-boro bocah cekelane HP, dijaluk HP-ne guling-guling, ngamuk-ngamuk. Niki bocah wis ilang kesabaran. Onten ya Allah, kula iki melu nulus bodoh. Suatu ketika sekitar jam 3 sore niku wonten tamu teng griya. Ijik nganggo seragam PNS, ibu-ibu. Dugi griya nggih kula niku nangis-nangis. Kula tangkleti, wonten napa Bu? Wonten napa kiriyen lenggah riyen? Ketok bom. Anu Gus, kula badhe nyuwun kula, wonten napa? Kula niki nembe wangsul saking sekolah. Ternyata beliau itu guru SMA negeri. Jebau langsung masuk dugi griya dereng mlebu omah pun diadang anak lanang beto gendul. Ngamuk anak lanang itu. Kula belajar malih. Lah wonten napa? Anak kula niku nyuwun sepeda motor. Dan jenengan ngertos kula niku PNS. Gajine mung pinten. Bocah njaluk kudu ditukokke minggu iki. Kula janjeni sing sabar kole engko tak lumpuk-lumpuk dhisik. Sabar sekolah pun seminggu. Lah kok wau ngadang nang omah beto bendung mbokne arep dipencas. Iki anak dajjal. Kok anake Yahudi subhanallah. Terus kersane jenengan pripun Bu? Inganu kok nyuwun berkahe kersane lare kula niku sae manut kali wong tuwa. Berkah pripun kula tanglet. Jenengan paringi toya napa-napa lagi umit. Kula sanjang Bu. Nek soal toya kula kathah tengguyon limbang. Kula jumpukno banyu sak ember tak dongani diombeke putrane jenengan paling pol blending wetenge. Rumangsane dandani anak iki cukup kanggo banyu barokah. Lho kok gurih men. Mula nek duwe anak niku nggih aja ning sekolah-sekolah tok Bu, kon ngaji kula ngeten. Kon ngaji. Nah sakniki kathah tiyang-tiyang niku nganggep pesantren niku kaya dene bengkel, Pak. Anak leboke pesantren ngenteni tabrakan riyin. Bar tabrakan bocah mendem, bocah nakal. Pak Kiai kula pun boten sanggup, Pak Kiai kula kasak bokokan anak kula. Kok gurih tenan. Nek pancen pengen dandani anak
yo wiwit cilik lebokke pesantren, sekolah monggo, tapi di pesantren kula ngoten. Kula saged ndongani. Ning sing luwih mandi niku dongane jenengan, Bu. Doaul kadu'ain nabi li ummati. Dongane ibu niku mandine kaya dongane Kanjeng Nabi. Mila kula mboten bosen ngemuti. Nyuwun tulung putra-putra jenengan didongani. Bocah nang pondok ben iso anteng istiqomah, tinggal tergantung dongane wong tuwa. Sing gampil mawon lah. Ibu-ibu Fatihah hafal nggih Bu nggih? Paling boten putra jenengan ki tiap wengi sampeyan Fatihah ping 11 ping 21 syukur bage tiap malam 41 kali. Ila ruhi wajah di anak kula Gusti dengan sebut asmane Fulan, sing wedok Fulana, Indun, sapa wae sebut lah. Duwe anak papat sebut kabeh. Lahumul Fatihah. Nek perlu khususon anak kula sing nomor kali niki sing paling gendeng Gusti dikhususke Bu putrane. Bi barokatil Fatihah, berkah Fatihah, insya Allah putra putri kula jenengan niku atine jembar, empuk atine, pikirane padang, diulang ngaji gampang, dinasihati manut. Niki barokahe Fatihah. Nek duwe anak nakal, bocah angel kandhanane, jangan sekali-kali jenengan main tangan. Ojo dikeplak, ojo diajar putra sampeyan. Kekerasan tidak akan menyelesaikan masalah, tapi justru dumone sampeyan sing arep ngrampungi masalah. Ibaratnya kaya benten, kula sampeyan tumbas sepeda motor Pak, sampeyan tumbas Astrea, dipakai 2 bulan, 3 bulan kok ngadat, macet. Ojo dikukuki dhewe Pak, ojo dibongkar dhewe. Wong sampeyan isane ning bongkar tok ora iso masang, malah tambah rusak. Begitu motor sampeyan iku ngadat, gowo bali nang dealer, nang bengkel, serahkan pada ahlinya. Pak, sepeda motor niki kula tumbas teng mriki 3 bulan yang lalu. Kenapa baru saya pakai sebentar kok sudah ngadat? Sampeyan kan sing gawe luwih ngerti. Akhirnya kalau bengkelnya dibuka, ternyata busine kotor. Begitu dibuka, diresiki pasang meneh, jernih jalan. Yo paham wong dheweke iki sing gawe kok, dheweke sing masang. Anak nggih ngoten niku, anak sampeyan nakal, bengi sampeyan tangisi. Sampeyan Fatihah sambat kali sing kadamel. Gusti niki lare kang damelane jenengan Gusti. Kok kados ngeten dadine? Jenengan sing damel, jenengan sing saged dandani, monggo jenengan dandani anak kula Gusti. Niki kan tasih garansi. Jenengan sambake kalau sing gawe di Fatihah didongani. Lah nek sampeyan wong tuwa ora gelem dongani lek kok dadi piye? Wa kana sholihal ab. Dadi apike wong tuwa
iku sababan li sholatil ibni. Nek jenengan kepengin anake dadi wong soleh, ya harus dimulai dari orang tuanya. Pengen anake sregep jamaah, wong tuane nang omah ya kudu sregep jamaah. Ibu-ibu pengen boten putrane do taat manut karo wong tua, pengen boten Bu? Harus dimulai ibune taat karo garwane. Lah nek ibune karo bojone wae wani lho, anake kok manut lho, temu pirang perkara. Wa kana sholahul ab wal jad sababan li sholahil ibni. Kebaikan orang tua, kesolehan ayah bunda itu akan menjadi sebab kesolehan anak-anak kita. Mula anak nang pondok jamaah, wong tua nang omah usahakan jamaah. Pengen anake nang pondok betah tirakat, wong tua nang omah ya kudu melu tirakat. Bocah ditirakati, dipasani. Al-ujroh biqadri ta'ab, dawuh Kanjeng Nabi ngaten. Al-ujroh biqadri ta'ab, Allah akan memberikan kemuliaan, Allah akan memberikan derajat pangkat, tinggal tergantung seberapa keseriusan orang tuanya. Wong tua saya prihatin, wong tua saya rekoso, anak putra sampeyan bakal saya mulya. Tapi model awak dhewe niku sakniki kan bengi kurung leket rengoro, awan mudang madeng ra tau poso, kepengin anake mulya kabeh. Lah kok duri nggih. Hai hata, jauh sekali. Mila bocah mempeng, wong tuane ya kudu melu prihatin. Pancen abot sebelum gawe anak soleh niku nggih. Kok kabeh do kepengin anake soleh. Tinggal tergantung usahanya awak dhewe. Siji bocahe tenanan, ping pindhone wong tuane kudu melu prihatin. Toh nanti nek bocah-bocah niku sukses, lare-lare niki betul-betul menjadi anak yang solih-solihah, lare-lare niki dadi wong sing mulya, orang tualah yang pertama kali akan merasakan panen aulad dan abroro. Punya anak yang bisa membahagiakan orang, membahagia dunyane, insya Allah bahagia sampai di akhirat nanti. Karena apa? Amalus sholih, amaluhu al-walad niku yulhaku sawabuhu liwalidayhi wa ilam yakulahuma. Amal-amal solih yang dilakukan oleh anak-anak kita nanti niku yulhaku sawabuhu, pahalanya itu akan otomatis nyambung, terkirim kepada orang tuanya. Wa illam yaqu lahuma, meskipun anaknya orang dongake pun. Jadi ngeten, contoh sing gampang. Iki kira-kira sok ajeng do mati lho betul nggih. Contoh sing gampang, sok nek awak dhewe wis mati. Esuk niku tengok-tengok nang alam kubur. Ujug-ujug malaikat niku rawuh mbekake sarapan.
niki ana kingkung Bu, niki ana sego kurban. Jenengan takut saking sinten malaikat. Oh, anak sampean sing ngarep mau jamaah subuh Bu. Jadi putra jenengan itu jamaah subuh, wong tuane nang alam kubur itu ya oleh ganjaran sama dengan yang dilakukan anak. Wa illam yad'u senajan to anak iki ndonga. Putra sampean jamaah subuh rampung salat klepat. Ora wiridan, ora ndonga, salat pesing ngene mawon. Senajan kok orang ndonga jenengan wis oleh ganjarane padha karo sing dilakoni putrane. Apa meneh putra sampeyan lebar jamaah isih kok berdonga Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Yulhaku salabuhu. Bahasanya saat niki auto debit Pak. Jadi langsung dipotong sekor rekening anaknya sampeyan mlebu nang wong tuane. Otomatis. Tapi juga sebaliknya Gusti Allah itu Maha Adil. Wayang bengi ngeten iki tangsane lereh ngasuh ujug-ujug karo malaikat ditarik anake. Tangi. Pelan-pelan. Loh, salah kula napa malaikat? Anakku nabuke lho nang perkataan. Apa rumangsane anak mabuk ki wong tuwa nang alam kubur iso tenang-tenang. Boten. Kelakuan putra sampeyan nang donya efeknya langsung ke orang tua. Mula dawuhe Kanjeng Nabi, man tarokal jahil fakullu dzambin alaihi. Sapa wong sing ninggal mati anak-anak bodoh, bapake sedo anak ora bisa ngaji, ibune sedo anak ora bisa ngibadah, fakullu dzambin. Dosa-dosanya anak alaihi, orang tua lah yang akan menanggungnya kelak. Itu keadilannya Allah. Maka sekali lagi bersyukur putra-putra sampeyan gelem ngaji, tinggal kita dorong bareng-bareng, didorong secara zahir, didunani secara batin, agar anak-anak ini betul-betul bisa tuntas hatam manfaat barokah ilmunya. Anak tenanan, wong tua tenanan, kunci yang ketiga adalah guru. Maka kita berterima kasih kepada pengasuh, bunyai, dan para asatidah sing do nglakosi putra-putra jenengan. Guru-guru ngaji itu penting sangat. Mula Hadratus Syekh Bahasyim Asy'ari dawuh wonten adabul alim wal muta'allim niku ala inna ta'lima min ahammi umuriddin. Eling-eling kowe kabeh, inna ta'lim mulang ngaji kuwi min ahammi umuriddin, luwih penting-pentinge urusan agama. Maka saya minta pada alumni mutakhorrijin pondok-pondok pesantren, monggo mulai ngaji, tularke ilmune panjenengan. Kewajibane alumni niku nasrul ilmi. Apa yang kita peroleh di pesantren ditularke, ora ketung alif-alifan, nuntun maca turutan, safinah, mungkin di musola, mungkin di masjid, mungkin di TPI. Karena dari situ akan terlihat
keberkahannya ilmu. Syaratnya mulang kuwi dawuh Mbah Hasyim min ahammi umuriddin, penting-pentingnya urusan agama. Karena apa? Islam di Lampung Timur, nasibe ahlu sunnah wal jamaah, nasibe NU Lampung tergantung guru-guru ngaji. Kapan nang desa iki jek ana guru ngaji sing ikhlas, ngopeni lare-lare teng musala, teng masjid, teng TPI, ijek ana bunyai sing ikhlas nuntun putra wayang jenengan, insyaallah ahli sunnah wal jamaah teng Lampung, NU teng Lampung Timur bakal lestari lan tambah rembaka. Allahumma kula wau sanjang kalih kanca-kanca pengurus PCNU bahwa tugas NU sing paling utama iki ngopeni pesantren. Mohon maaf, nasib NU tidak tergantung pada pengurusnya, Pak. Jadi jangan berusaha khawatir, meskipun hari ini konon katanya pengurus PBNU orang kata gegeran terus, berusaha khawatir. Asal nang desa iki jek ngaji, putra-putra sampeyan sedo semangat le ngaji do nyantri, meskipun pengurus gegeran NU tetap akan baik-baik saja. Itu dawuh Mbah Hasyim masalah sing gawe NU, Pak. Jadi mboten usah khawatir dengan pemberitaan media sosial sak piturute. Sing penting guru-guru ngaji tetap istiqomah. Wa a'la darajatil mukminin, guru-guru ngaji niku luhur-luhure derajate wong mukmin. Luhur derajat niku indallah, tentu luhur mungguhe Gusti Allah. Kalau indan nas, kemuliaan hanya menurut manusia, niku ono batese, Pak, periodisasinya. Jadi DPR contoh niku ya 5 tahun, nalikane pas dadi DPR dimulyakake, Pak, pengajian bundang jagung nang ngarep gitu. Tapi begitu sesuk nyalon ora dadi, siap-siap nang mburi dhewe kono. Itu periodisasi polio menggui menung. Tapi juga seperti itu. Camat tekan presiden juga sama, Pak. Dimulyake pas nalikane dadi. Tapi nek jenengan mulang ngaji, selagi nek jenengan kisah ikhlas, selagi nek jenengan lillahi ta'ala, sampai kapanpun Anda akan tetap dimuliakan Allah, bahkan sampai nanti di alam akhirahnya. Allahumma amin. Dan ketika jenengan ki gelem berjuang urip-urip agamane Allah, jangan khawatir. Allah bakal nyukupi kula sampeyan kabeh. Allah bakal nyukupi kula sampeyan kabeh. Walladzina jahadu fina lanah diyannahum subula. Sapa wonge sing do gelem jihad, sing do gelem tenanan fina nang dalane ingsun, kata Allah, kowe mulang ngaji tenanan, kowe ngopeni NU tenanan ikhlas, kowe murid-murid mushola, murid-murid masjid ikhlas tenanan, lanah
diyannahum subulan. Allah akan menunjukkan jalan-jalan yang diridhoi. Mula ngaji tenanan dalan rezekine Gusti Allah sing bakal mbukake. Allahumma amin. Mula ngaji aja gawe golek duit. Bahaya niki. Mula ngaji kok masang tarik sak jam 7.30, 2 jam 15.000. Naudzubillah. Mula ngaji kok nganggo DP, orang DP ini orang mangkat. Ya Allah, ngaji kok dadek perusahaan, orang cocok sama sekali. Yang kita cari dari taklim ini adalah ridhonya Allah. Kulon jenengan perjuangke agamane Allah, janjine Allah, yang surkumullah. Allah bakal nulungi penguripanmu. Jadi iki mulang ngaji ya, klub ikhlas jenengan ping mriki bakulan. Goro-goro mulang ngaji barokahe bakulane sampeyan dadi laris. Allahumma amin. Niku lho lanah diyannahum subulana. Mula sepindah malih kula jaluk kalih kanca-kanca alim sing tenanan ning urip-urip agamane Allah, yakin mesti dicukupi. Kula niku nate Pak disambati tokoh masyarakat ing daerah Jawa Tengah mriku. Gus, wonten alumni nggih jenengan ning Jawa Tengah ora nang Lampung niku lho, sing alumni kene ora usah tersinggung. Nek foto ya tersinggung berarti. Alumni jenengan itu kok 2 tahun teng dusun kula, jan babar blas ora gelem ngilang-ilang. Bijak ngilangi nang masjid pulang ngaji ora gelem, ngilangi nang musala ya ora tau makan. Pripun iki alumni ini jenengan iki? Jenenge sinten Pak? Nyebut niki Gus. Liyane pundi? Dosane niki. Tenang, ini pas lebaran bocah ini teko langsung kula todong, Kang sampeyan nang wis pirang tahun kan? Tinggal tahun Gus. Aku krungu kabar sampeyan ki nang omah jarene ning klumbrak-klumbruk ora tau ewang-ewang nang masjid, nang musala, ora gelem mulang ki ana apa? Jawabane iki lho kula sing ra masuk akal. Jawab niku Nyuwun sewu Gus, kula niku nembe fokus konsentrasi ekonomi. Makin nek ekonomi lancar, kula lebih badhe derek berjuang. Subhanallah. Ya kuwi kan sing jenengane wal jununu fununu. Edan iki pancen warna-warna iki. Termasuk sampeyan kuwi ya Bu. Al-khidmatu miftahul barokah. Eleng-eleng. Khidmah kuwi kuncine barokah ilmu. Kowe pengen urip kepenak ning ora nyekel kunci, ora bakalan iso. Kunci kepenake santri ki nang ngaji. Kowe mulang ngaji niatono khidmah karo gurumu. Miftahul barokah. Kuwi sing arep buka keberkahane ilmu. Kowe arep usaha apa esuk ngaji sik lah ora ketok sak jam, 2 jam awan nyambut gawe insyaallah lancar. Utawa diwalik kowe nyambut gawe esuk mulai ngaji sore. Wis to yakin. Tapi nek kowe niku mbrak-mbruk nyambut gawe tok tanpa ngerti kunci yo kedabrikan rono mentok iki gagal, usaha iki gagal. Ya karena kamu tidak megang kuncinya. Kula tulung ngaji gak ngaji. Wis to yakin
al hikmatu miftahul barokah. Maka dimanapun kiai-kiai kita, pundi mawon pondok pesantren, kula yakin dawuhe sami. Kowe mulih aja lali daftar, kowe mulih aja lali ngajine, kowe mulih tularke ilmune. Itu pesan guru-guru kita, Pak. Mboten enten kewajiban santri Bali kudu dadi kiai, mboten enten. Tapi dawuh pulang ngaji, pulang ngaji. Kula sering kula sampaikan, sampeyan tekan omah pirang-pirang tahun mulang ngaji, kok durung diundang kiai, ojo susah kan. Ora diundang kiai iki ora patek enggong. Ora tujuan wong mondok iki pengen dadi kiai. Malah sing kudune susah niku nek kadung diundang kiai ning ora mulang ngaji, wae sing bahaya. Kuwi sing mencurigakan kedisian kiai ning ora mulang. Ini bahaya. Mila sepindah malih kula matur nuwun sanget para asatidzah laten utawi lari-lari itu luar biasa. Insya Allah itu akan menjadikan kemuliaan derajat. Dan berkah itu tidak hanya untuk kita. Jenengan ikhlas ngupeni agama, jenengan ikhlas mulang ngaji, barokah arep temurun dumugi anak putu kula sampeyan. Anak cucu pejuang, insya Allah arep gampang dipoto, Pak. Bapaknya ahli berjuang, nang NU, nang masjid, nang musola, nang pesantren, jenengan tingali putra-putra, jenengan kersani, mesti gampang dipoto, Pak. Bocah manut, ngaji gelem, bocah taat. Inilah yang namanya barokah. Sesuatu yang mungkin tidak bisa kita lihat, tetapi nyata bisa kita rasakan barokahnya. Maka